guys. Ya, iki anak wedok mangan pelem madu iki. Mangga madu. Mangga madu iki. Mangan mangga madu. Cemilan hari ini ya. Ada rebusan talas, rebusan ketela rambat. Nah, ini tinggal kulit tok guys. Kari kulit tok, wis kari sithik tok iki. Mantap jiwa kan anak kita lagi mulai mangan karo iwak mas. Bar mangan terus langsung amel. Ayo ora gelem gak duwe daging kaya wong kena. Kaya wong kena cacingan. Wih guys, jelas ya kuwi mukake kaya muka sapa kuwi. Oke, terima kasih.